งรับปริศนากลับnyawang kowe ban geno dabung beda karo padatan to rodok mrinding nggonmu mlaku ki ora pas karo sikilmu ngono lho semune kok ana wigati kersanipun mboten mangertos piyayi kathah apa to sebabe kowe ndak perintah gak dawuh sing supaya kowe tak tandur ana ing katemenggungan. Ngerti ta? Nggih, mangerti. Ngerti karepku? Sampun. Lah jero ana apa? Wonten menapa nggih? Kula ngerti. Sing ana kedadean apa? Wonten nek basa Indonesia niku wonten rencana. Wonten bribik-bribik ketoke sing boten kepenak upamane kula rak duwe momongan Mas Roro iya Mangli to Roro Mangli wit alit lajeng wonten Pangeran Alit rawuh Pangeran Alit nggih rawuh ana ing taman katemenggungan. Nggih. Ketemu Mangli. Kepanggih kalih Mangli. Jur karepe. Remen kalih ndoro kula wedok niku. Si Pangeran Alit seneng karo Roro Mangli. Ning Mas Roro Mangli duwe panyuwun. Ha ya lumrah. Wong jenenge wanita kuwi ana ngendigon upama kok duwe penjaluk sing saukur kuwi wis lumrah. Geneng nek kula ngarani le nyuwun niku mboten ukuran no. Si ora lumrah. Mboten umum. Lah njaluk apa to? Lah piambake rak putra Temenggung to. Heeh. Kula tak nirokke nggih. Iya iya iya. Cetha. Heeh. Aku gelem mbok pek bojo. Ya. Ning yen aku duwe bojo kudu sing bisa dadi ratu ning Mataram ngoten niku. Si Mangli. Donge ngoten niku pokoke genahe ngoten. Lanjur Alit, Pangeran Alit. Duka. Ya disaguhi. Dereng. Ora. Dereng. Nesu malah. Pangeran Alite nesu. Ajeng dijotos nika to. Terus ramane Mangli niku rawuh. Daramu tumenggung pasingsingan. Nggih. Rawuh. Terus di sarehaken terus ngendika. Yen perkara matine Surya Adi tanggung jawabku. Kuwi pasingsingan. Nggih. Tegese nanggung bab perkara jalukane si Roro Mangli. Terus omong punya omong sami dene leng ngendikan niku lho Pangeran wis pokoke aku sing nanggung engko bengi pokoke ana Rajapati lah kula wonten mriku kula rada wedi mrinding aku matur nuwun anane aku nandur kuwi ana ing katemenggungan kuwi bali yo ning aja nganti dingerteni aku tak disiki ya. Okay. Wis ngati-ati ya. Mugi-mugi panjenengan. Nenging mengko nek aku butuhke kowe, kowe teko ya. Okay. Ah, kono. Thank you.
Sultan, coba-coba lenggah sih. Wonten setunggalipun pawongan mawi kedok lumebet dateng kantil pawungon. Saperlu nidra yuswa menyang dalem. Nah ingga piyambakipun lajeng jengkelang. Kulo kenging tumbak ingkang nyelametaken panjenenganipun Kanjeng Sultan. Oh, mangkaten, Pak. Sinten tiyang menika? Kulo piyambak dereng mangertos. Cobi saged menyang pirsani. Wis padha ngerti ya? Nggih, nggih. Kanjeng Sultan. Menapa to sebabipun pasingsingan supados negari metar? Yen pun Kanjeng Sultan lereh ke Prabon, rikala semanten wonten Parpatan Agung badhe wisudan, pasingsingan jago dateng ingkang kadang pun Pangeran Ali. Nggih. Menika pancen wonten sesambetanipun kalian pasingsingan. Pangeran Alit menika gadhah katresnan kalian Roro Mangli yoganipun pasingsingan. Oh, ngaten paripun. Dalangipun boten sanes nggih pasingsingan. Lho, ing ngatasé anak wadon arep dikersake pangeran duwe penjaluk kudu dadi panguwasa. Anjalari ingkang dados katen kala wau nggih awit wonten sambetanipun kalian kathah. Nanging ingkang rayi Pangeran Alit menika mboten saged nampi. Lajeng tumenggung pasingsingan ingkang nanggel jawab nyakui bilih Alit kedah dados ratu nanging penyandalem Kanjeng Sultan kedah sedo. Mila sedaya kala wadalangipun mboten sanes namung pasingsingan. Paman Purbaya kanthi gamblang terocang gini pun angendikan. Dasaripun menung. Iya, Pangeran Alit menika pun sambetan tresna kalian Roro Mangli. Oh, ngaten. Nah, prayogini pun dipun timbali. I? Wontenipun keng kadang Pangeran Alit. Dan urut timbali. Golek lurup, dilurup sing. Golek lurup. Seriati. Kaget sira sunting bali kang kuwat. Datosaken kaget ing manah kula. Wanci mboten wansinipun kula panjenengan timbali. Tunipun wonten kawigatosan menapa, Kang Mas? Ana bab magebukan katentreman ing Mataram. Upama ora padha mulat ing kunune bakal kedadian sing kurang becik. Liripun pun kakang bakal didusta yuswane. Dados wonten tiyang ingkang badhe nyidra yuswa panjenengan. Lajeng sinten? Aku dhewe ora mangerti. Upama sliramu kang tumindak ngono piye? Tartamtu badhe kula pidana pejah. Kaya mangkon lho, iki pawongane. Menika? Iya.
Nun sewu kan mas? Iya iya iya. Parat kue pangsing-singan. Ya iya le. Wis. Ora maido. Tak jubahake marang prastiyamu. Nang iki mati jare. Nanging raos kula menika srek menawi panjenengan badhe dipun cidra yuswanipun. Ya iki ana dalan sing kowe kepenak. Oning papan kene aku pengen nodi marang jeneng sira. Inggih. Abot praja apa abot garwa? Ing apa abot katresnan? Apa abot panguwasa? Ingkang panjenengan kersakaken? Yen pancen kuwi abot praja, Mataram ki calon kagunganmu besuke. Pun kakang iki rak sawetara mung warnen. Nanging yen kowe abot katresnan, kowe ora bakal ndarbeni kamukten ing Mataram. Kosok baline kaya mangkon. Pilihan salah siji. Nyumbang pun Kang Mas, kula pilih kamukten. Dewa Maloy. Sabda katimbalan, kurang pati nduga rasa penggali. Nggih. Prapatana. Wis mangkat dawuh. Artine piye dadiane? Kalau sakrane kira, Pak Maloy. Pak Maloy.